ora wedi kelawan para Jawata. Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sardati kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru rawe antas malang kaputung kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni apamu ayo ning ndi papan wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candra-Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupa wani jembar wani kane ene rong dadi ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan lan. Nek bapak setuju sago Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku gak nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titi sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nala gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkemku le omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ameng ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu.
Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Wah, gajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya ken rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Man? Nggih, Pak. Bu kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak, gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, men. Eling-eling dewa Ngejawanta. Nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling. Andi bali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru. Dadak sakoling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu. Dupe piyak kang mendung onyang madya padha Sang Hyang Jagat Giri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat. Linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padhawarja sak pratamu Bathara Guru. Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha, kowe modian ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya.
lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe ya aja aku udah mati kok. Bagong pangestu lun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen dikala enggak. Pukulun, iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair ta batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng resa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane ning Kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi tetep bukan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sanghyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering Gunung Sih Kulon lan pagering Gunung Sih Wetan.
muni rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gageh tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa. Nuwun pangapunten Kakang Semar, tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun, wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak, wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak meneh dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jeneng. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki Kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho.
kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Lah nek basa Banyumas ki nek kowe iki nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dienggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani tak tegur. Pemene mung milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngesanken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakarmu, arep tok keleti sakarmu, arep tok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sardati kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng hae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru rawe antas malang kaputung kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni awamu. Ayo ning ndi papan wong neter kadidayang dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candra-Dimuka. Siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani kane. Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya.
Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, orang yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rong bis e. Mangkemu mung ijen aku. Ora aku ya nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngarep. Wis ya, Tru? Ya. Ayo, Pak. Heeh. Iya, Ren. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku duwe adi sing kowe omong apa ya ora dong. Pareng nggih, Pak? Ya sing ati-ati. Wis, lenggak sing saka kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi kok. Ngapa, Reng? Ora kok. Ora ya kowe iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rangu, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati, Bagong. Pethoke aja kuwatir, Mir. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelari rawang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal malah. Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra, dasar Pranyata Bagong. Dalem
Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ki ya Bathara Guru, Jatimurti ki ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh, satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Ben iki kowe sidane ya glete ndak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalat, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Pancen nekat kan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Nggak mumbul. Lho, wih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing nek kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Ana kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tipanane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing
kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odeni ngono sing ndara gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkane pati pangga tayane. Iki merkane maju bacare. Mati. Mati terus lho sebabe nonton ora saka kadohan rapati ketoke jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sirahku pet-petan mataku tiba kowe genah bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus wah mangan apa mengangin ora klebon apa-apa to urang mau candak sauna diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit heeh Bathara Indra teko set ngono tak antem ki ora kena lho ora kena piye ora kena kaya men kurang sekilan ki ora kena kuwi jenenge aji lembu sekilar kuwi ngantem ora kena dewa goblok aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye to iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju mulai diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingklo seslentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun.
Pecah siramu. Pecah ya. Canggleleng padake anak Semar Dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusike. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Yo kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan iki. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambat legane atiku kowe. Waduh, untu mati aku. Wah. Karo Bathara Brahma. Ye ora gleleng kowe. Gleleng kok kowe. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temgguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing kenanan. Iya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya, iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah, sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praitno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu regane kae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Wah. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kadane ngayal kok. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaluke le. Wah, wis cilaka. Wah, Petro, ayo, tanda wae. Wah, ada. Tak jangan lho. Alhamdulillah bener, Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok karane,
kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho nyama dipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan? Jabut gentingane. Gong-gong. Men pokoke. Kok jabut genting mudar wae. Ajake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menu iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara nutruk dingonane kuwi. Kejengget panis e. Kuwi nang anu sok alem maneh. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya, iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah wis. Ya. Ayo kita tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kuwi senengane kok senengane. Wis ana mulai kana. Ya ki kowe. Ha. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Sawise tekan kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah napa mboten? Lakonane. Pak. Pak. Saya kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing ngopo? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate ki cacahe pira? Waduh paraimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dong lumlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat 3, ngandel ora?
Didum sik Pak, gek mati ra masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja Pak, emok Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ra piye-piye. Aja. Nek bapak men ning kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja reng. Wis terus aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nendine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis ora usah melu-melu. Aku ya ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Terus, Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Hei aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuanku bangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun purun gak digawa rek. Pun mboten cari takon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata-rata. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Wong mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene mrene sing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun nang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Demuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Semono ketresnane mas-masku karo bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing tajak omongan, ra ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana.
Monggo Semar iki janjane kuwi tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu karo aku arep pameh lumrah. Ora leman lho. Ya pancen bener. Aku iki janjane lagi ngelukur. Lah ngapa? Ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya tukule rambut ki ora ajeg. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar, golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro ki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe to. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapae? Ya kuwi Semar. Lho. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapran condang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon, tegese wong ngelindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu. Wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Monggo biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Totok mudar ora. Wong ngimpen tenanan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balumbang. Engko geneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan gone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok.
Aneh-aneh mbok ya wis ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban malah ngrekoso. Napa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Togok yen malegak legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidah iku togok yen ora bilung kedadak ingkang mletek beres saking katebian nyumurupi lenggah iki ora togok Catugara. Nah, candak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan Jawa Togok, sayangku. Iki ora pangling rak Bagong to. Heeh, wae. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, wae. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke Ratu-ratu Sabrang. Ora ling lho. Lek musuh iki nyuthuyul mburimu kuwi to, Gok. Ora ngawur iki Pak Dimu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pak Dene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Togok. Angka 2 kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandhangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awoh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awoh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Togok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wah. Lho. Arep ngopo? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wah. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengen bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning Kayangan. Terus saya tak takon karo Watami. Togok. Nek awas jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Pak?
Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku njaluk Dewa Daru Jayandaru dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lah kok teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petro mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana windanana kayu Dewa Daru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaraté apa? Aku manut. Aja kok wujud bandha donya. Patiku aku ikhlas. Nek Kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Daru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petro nangis. Gareng ya melu, Petro ya melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petro digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tenan apa piye? Wah, cangkeme kuwi. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkemke kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, hebat lho. Ayo jan manik moyo kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataga. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Ha, saiki piye carane Siwataga supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataga, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa karo diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku ki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, wartone aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggap aku ora ndek kasekten apa piye? Senengke tenan. Tes ngono. Lho. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gok. Cangkemmu kuwi. Karo padine kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka
kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Lah iya. Sanane nang aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Aduh. Nyeneng kenane. Jame tak peke kok. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Ah, wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya bagus ora jamak. Tegek lah suarane ketara. Wah, janangan nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura toko ngono, tegek kekasaran. Tegek palusen. Tegek coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunyo lho kowe. Suarane lha ngono. Tegek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa tegek? Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken Iwang pikulun manik maya tegek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan tegek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat apa tegek? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Tegek pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak-togok. Iwang pikulun manik maya ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima tegek. Tantrimanipun Raden Janaka tak kon bayar 2 kali lipat. Luwih besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Tegek wonten dawuh. Aja ngono tegek, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Sataya sami goleng tilindang tenang sutu nyeneng-nyeneng kewe yoga ki gampang mandora ngantuk pukulun lali aku yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun remet dadi mecodot
Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaliwangan Suralaya Pukulun. Kula ingkang abdi utawa titah Pujangkara pun Janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kahyangan Pukulun. Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae. Ora iso suwe. Pukulun padha lali meneh Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kahyangan Suralaya Pukulun. Ora pas kok iki mah. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Bareng tekan Kahyangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luwari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar, sepinten kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula ngremaos silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukan Mringapus kawit menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar nginipun bebantu dhateng Kang putra pun Bagong. Piye ha Kyai Semar Kakang Badranaya kula aturi lenggah wonten ing inggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kon tata krama mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawigaing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumruning Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru, dadi syarat srana Bagong ngene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semantena Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candra Dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lahir batos. Kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya. Kakang Ismaya Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi
Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kakang Semar menapa sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rahipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan Pringapus. Manikmaya. Iki ora nira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabarang katulo wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Ora nyono lah kok semono. Semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing kok kandhakake mau mung lelamisan ora kandhas tekaning batin. Menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe ning Pringapus. Kakang Semar sejatosipun kalodhangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sareng saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Mertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala supados sak mangke dipun dhahar sarengan kaliyan ingkang ngrayipun Manikmaya miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manikmaya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kula. Lang-langing dia mangungkung. Kakang Badranaya. Piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih, lahir batus. Gareng. Malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya ming Mertangga Jiwa karo Jambudipun Nirmala ning. Wes ora apa-apa, sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun Mertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendhahar dening Kula Semar Badranaya, Kelurahan Ulugaring tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara, wana kawan ketiga datane nget Purwadasina Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra.
kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katul wukir moyat mayik saking dias balewur kencang aruda yang mak pong bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manikmaya wah pripun ingkang sekawit ingkang raka isi dipangudal menika sampun bombong marem bingah dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing kados mekaten lah kok tinemunipun menika namung atur dara jambu dipun nirmala pramila tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwada Sina Surawati wonten dawuh Bathara Indra iya wonten timbalan Panakawan katelune bandanen papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ing bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati das pundi tadi lah kok mekaten makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Semar menika kadang paduka kadang merda menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing nguwasani niku Gusti ing karya loka panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mubamu sing para titane kok walah kok kaya ngono kayangan kok dados reget kados mekaten awit pakatinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathok Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathok perkawis menika kula ingkang badhe nanggel sampun ngantos ngembet dhateng Kakang Rada kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap kula mboten munggah ning kayangan sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun iya Janaka kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petruk kok Kakang kabeh iki piye iki menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdarunadas menawa kula Kakang Semar Nalagaring kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya menapa inggih kalersan mekaten Pukulun Kakang Rada menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan monggo dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka nek panjenengan dak siya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki lha paring dawuh kemawon pripun lakon sejatine ora tak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknuk-nuk Janaka kok ngrungokke alarm barang ki ben ora wonten pundi Pukulun ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita mekaten Pukulun sinten Kang mboten kula mboten yen to Semar Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan samenika wonten pundi Pukulun kula sangat kangen kalian Kakang Semar Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Garing lan Petruk ana ing kawah sebabipun menapa Pukulun sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun lho kok mekaten Pukulun menapa dipun boten dipun talisih ingkang langkung permati menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun
Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima kula. Menawi Kakang Semar sinomar kenayu kula mboten narimaken kula. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balang ngora kok kaya tuk. Edan. Berarti pukulun ora kaya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar gareng kalih Petro. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu pukulun. Nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis anak buku karepe. Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dlamakan. Titah ora luput ora kleru. Teka arep cemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna, Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kencang marudayang pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Rada ki menapa malah gumujeng. Ah nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Kelakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajrih kalian Cestri Amin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Bani Cis Trisula ora temama klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Bathara Narada. Oh Narada. Ya. Kok kaya jog dengkulmu mlacak. Diwehi padhake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketoke delok suarane iki lho. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah
pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Bu Kulun. Sing didhep ning Madukara pira? Yayi Sendroba. Sembadra, Si Kandri. Sri Kandi Bu Kulun. Manuhara, Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong to iki? Bu Kulun, sanes kula pun Janaka. Serasa datang kamu sih, Bagong to iki? Bu Kulun. Bagong to. Bu Kulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong to kowe. Heeh. Gajol sisan kowe. Kena iki le ngampet omong ngerkoso e. Trondol. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Bu Kulun. Mergi kula dipun dandosi Siwatami Tagak-tagak. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Bu Kulun, piye? Wong Arjuna ngunen paring adhawu. Netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta, lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar. Mula dumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung. Ora ana apa-apa kewan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngapa Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Laruta saking godha sang kala yen namo dosa sang Sri kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Nyaya Kresna Luntampa menawa napa pukulun dene sumengka tindakipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Arjuna, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan langing jagat lan curing bawuna lamun kita Janaka wis mentala ngerang-irang sarta gawe wiranging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teka saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka. Dara iya ngendikane Hyang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Tanpa pamit Hyang Pikulun Jatimurti paring dawuh bilih ngrayi sampun damel wirangipun Hyang Pikulun Bathara Guru cetha Kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng ngrayi panengahipun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga
nggo pitung. Aja watun sak kepenae dhewe. Koko Prabu kula kepengin nyatakaken ayo karepun Kakang. Aku melu. Ngendikanipun Iwang Jagadgiri pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Koko Prabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika. Kosek to, kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Bareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Bareng yo sia-sia ro adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to? Iki Janaka ora ngerti karo aku iki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kaya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina. Monggo nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kose wis to, wis. Arjuna sabar, iki aku sing ngurus. Nggih, kok ora usah, kowe ora nesu. Mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke, aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo. Lho, batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe rak Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Ngaku wae. Petruk dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna iki core ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki rak tendangane. Kose Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu.
Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbaya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso nglelengi kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten Bu kula, nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepaken kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya tiba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuk. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Trak. Nggoyangmu ora iki. Aku kok durung muni asih, yang murah asih to, asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora badar-badarke. Ora ono klawer prek ora. Ngomong senengane ngawur. Iya Kresna, ora dadi ngopo, Arjuna ora dadi ngopo, Werkudara ora dadi ngopo. Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojo mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengan iki rasane. Ayo medhen. Dangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicih. Besok sekolah ora we. Ngarep ora mlebu meneh, alasanmu mat ta. Bagong pancen dandran. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Kulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Kulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh patuko Hyang Adi Bu Kulun. Manikmaya wonten dawuh Kulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong kelawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ning kayiwangan mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri sula sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka okal gawe kita nggon kita tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi dreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora? Ora wangsulan. Nanti Gong Sang Hyang Wenang kaget wedi aku. Oh cangkemmu ora.
ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pukulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten inggih. Menake ora? Iya Bagong. Ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Pukulun. Bagong Nampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru, ulun ningkeng bakal duka kelawan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Ah dicoba. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Kers inggih Pukulun monggo. Sampeyan ajeng napa e? Wah. Kurawa dampyak. Ah, golek-golek seneng. Kurawa ke sore ora metu dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Wis entuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala. Wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan sangkarsaning dat kang murwengdat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestake dawuh.